Suwe yo, ndak ketemu awakmu yo. Pirang tahun? Yo mbo. Ndak sampe sajeke awakmu urip ndek Kajarta iku lho. Kajarta, Kajarta ndak. Ndek ndi? Jakarta. Oh, salah titik. Iyo, ndak tau mule. Kerasan aku nih kono. Iya wis, ndak popo. Lho kono ya. Ayo wis. Nah. Dah. Apa Mas? Tetepnya ibumu ya. Wis aku. Ya kon turu rabi ngono le, mangan ora rabi yo bener rezeki kon. Macam mak siji. Minggu jam 09.00. Awakmu iki mule-mule ngene tambah wayu e. Kerja apa sih di Kajarta? Jakarta. Oh iya, kacak Didi. Ya ampun. Nek kon lapo kerja apa kerja? Ngamen Mas aku. Iya, ya wis. Ngamen-ngamen oleh-oleh titik ngono lho Mas ya. Topik lho ngamen ya ndak moro-moro. Sopo topik iki? Wis ngene, ya ono arek ngamen jenenge topik ndek kene. Ngamen pisan yo. Iya ngamen, cuma ya ndak sugi-sugi. Awakmu kok moro-moro mulai putih bening ini. Golekne omamu, abungoke ndak ono kon ir. Ya kok ndak telepon. Jenenge Kuslo koncoku. Lah kupon kon. Atake omamu, suwung omamu. Daging kurban. Iyalah. Sampun pisan mangan enak. Kon iki opo sih wong aku sing nukokno wedhus karo sapi kok kon kei kupon. Sumbangno. Kon iki aku sing tuku sapi ambek wedhus. Lah tak kira rezeki kon mosok kon nyumbang ir. Loh. Sapa sing tuku sapi loro iku prasamu? Wah, dhuwit ae gondeng dang. Are wedok. Cecep sumbangno pisan kena ge tuku-tuku kresek rokoke wong-wong sing beleh wis. Yo. Ikhlas kan tapi yo. Yo ikhlas. Keren kon. Soge tibane yo. Itu lada. Sopo? Koncoku. Arek ndile? Tak make to aku. Loh. Asline arek kene, tapi uripe suwe. Ila rasane aja banter-banter. Nek takon. Suwe nek Kajarta deke. Kajet. Jakarta. Oh iya. Iya, malah mau aku sampai kesel menekno. Kajarta. Jakarta nanti, Mbak. Aku ta Mas, aku cedek kan lho Jaksel. Oh, kene, Bo. Dendi. Jakalan Selatan, Jaksel. Tongone topi ae. Topi mana? Akhirnya tal no wocok. Wis, oke. Wis, tumen. Tumen iku wis, tumen. Yo, sor. Yo, gak tuku kresek karo rokok wong-wong. Taken yo. Yo. Ketemu-temuan. Ngono iku Gus lho. Kancaku iku cilik masih ngono. Lah, sampean kurban, Mas? Loh, kurban aku. Ya alhamdulillah iso tahun iki. Aku yo kepengin kurban, Mas, ya apa ya? Aku kurban wis. Aku inginane kan iku apa? Kurban. Tapi duitku kurang kan wingit njajal aku kan delok di Shopee kan. Apa iku? Yo kate tuku wedhus di Shopee. Yo. Sik ta, pikirku kan pole dhekku kurang kok tinggi pay letter ngono lho. Yo ndek ndi ono sopi dodolan wedhus iku? Ya apa bungkuse? Macem ae itu ndek kene lek wedhus. Gak ono yo. Gak ono sopi dodolan wedhus. Mas, tapi dhekku kurang ya apa terus? Gampang kok kurangi aku sing nambahi wis. Kene sugih ngene. Kurang piro sih? Sik tak deloki dhekku yo. Wong kate kurban ae gampang lek wedhus iki. Golekno tapi yo. Tak golekno aku duwe channel Bakul Wedhus andalan iki ngene, Latif Bakul Wedhus. Loh, 300, Mbak. Kate kurban tuku wedhus dhuwit 300. Ya aku titip yo kajare sampean tambahi. Sesek iki ono iki ono 5000 meneh iki. Loh. Iki ate tuku wedhus apa tuku? Oh iki ono selawe iki ono selawe iki. Tambah ono wis 17 iki nya. 300 Kawan sih wis. Tak gawe ya, engko lek wis oleh wedhus tak kabari, tak telponi Latifmu. Ya wis. Ayo wis, Mas. Loh, bali anu kate ketemu wong ambek rada ngantuk kabeh, kesel kan aku marut ke Jakarta. Allah. Ya wis. Ya ayo wis, engko lek ono ya, tak kabari ya. Temenan tapi kabar ono lho. Heeh. Engko nang omah ya. Pak. Pak. Sepi wonge mek Agung sik wis. Gung. Agung. Gung. Wa
Pak. Wah, suwi temen kate kaya rezeki. Eh, bagianmu, bagianmu. Bengak-bengok. Lu gosek ra, ora rezeki yo. Kupong ge njupuk daging kurban, Gung, yo. Kurban. Sido, kurban ta. Ya sido. Ya bersyukur ngono lho, sekali-kali mangan enak, masih uripmu ndak pernah enak, Gung. Oh, kurban perasaan ama iki. Heh. Gung, ambung yo po. Iki lu samping-samping. Sepi enggak? Ana bojomu ndak? Di jero masak. Waduh. Apa lu jadi kosong? Ya ndak apa-apa dicok kok, Gung. Tetep ya. Ya, ya. Ge wong-wonge. Itu minggu. Yo yo korban. Aduh. Ora mek situ. Cek noleh. Buk mana? Mari wis ngoyole. Enteng wis. Slow. Iki jupuke ndek endi iki? Ya nek kelurahan Minggu jam 09.00, Gung. Jam 09.00. Dengaren pateng awakmu nek dikongkon ngene. Ana duwe Gung, lek kate budal to, sapa kate gelem Gung. Slow. Kan koncoku ya. Terus tambah ono bolu, Cek. Ngene iki menungso. Sekali-kali kono aja nuru menungso. Dikek enak sepi, iso kate enak-enakan kon. Awu. Tambah ono lu. Aduh, aku lo siji pisan, Gung. Sak kakak siji to. Wis, Minggu kesuk jam 09.00. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, medhi to kedunyan kon. Daruh tak colong 2 3 ono meneh 4 5 kena ditol iki. Ya Allah, ndak apa-apa wis salahe njaluk ndak dikeki. Panen daging. Hah. Pakde, Minggu jam 09.00. Terima kasih. Bu, entak yo. Wah, beneran tung. Mangan enak tung yo. Apa ini? Kupon setahun sepisah mangan daging kon. Suka. Duan. Yo. Wih, kiwat tuh sih. Jeket situ kan gak ketoro. Kenapa cok? Kenapa tuh gini sih lu? Kenapa gak wadus kan? Kena wadus kawin. Terus kapan no ir? Ya sapa ngerti, mbok iso tak tuku. Wong iki. Tak kono nyang kowe langsung, mbok. Ora apa blakeran tutuk kene, Gun. Iki lho, kare lorong ngeterno kupone gare lek bejo ambek cak syukur. Ayo sedang terno sore sore. Oh, ndak gawe nang delok wedi slaken. Selamat, selamat. Wah, iki tali. Nek nyancang iki wedhusi. Waduh. Siapa nggawane iki lek gedhe? Ki opo nggawane lek wedhusi gedhe ngene? Ada apa? Ada apa? Ada apa ini? Ada apa? Katanya nyeli tali, Cak. Waduh, saya katut. Kok bisa katut? Ini perlu dikau. Aduh, enggak, Cak. Kok ambil Cak Gadul? Pekot-pekotan barang ini. Waduh, Nek. Sampai ngamuk Cak Gadul. Belain, Pak Iri. Waduh, takut sih. Cucu maling yang udah. Cul. Ano apa, Cadul? Ano apa? Kok iso?
nyeleh tampar kudu sik ati dikatutno. Wah, kon lapo sih Ir? Lapo kon iki? Kate nyeleh tali aku, Gong. Kudu sik katut. Heh, ono-ono ae. Ya kon ngamuk sing duwe Ir, Ir. Ki mano kancaku iki Cak Tul. Sopo koncone sampean iki ya apa ndak kenal panjenengan. Sepurane Cak Tul ya. Kon kate nyolong ae. Wah, nyolong awur ae. Tut sak weduse jare tampare. Yo, ndak wis. Iki kancaku Cak Tul sepurane ya. Kon. Urane Cak Tul. Ono ae kon iki. Si. Ola apa kon ngelakoni sampe koyo ngono lho, Ir? Hah? Aku kan ndak nyolong wedhus, Gung. Mek narik tampare tok wedhuse katut. Waduh, koyo awak ndak apal awakmu ae. Kon lho, ngelakoni ngono lho. Ke opo? Hah? Kon iki ndak ro critane, Gung. Ono arek wedok sing tak senengi, mulai rene njaluk tukokno wedhus karo aku. Duwike kurang kate digawe kurban. Ya opo maneh? Lho, kon iki kan kudune paham. Kurban itu kan sudah ditulis bagi yang mampu. Nek ndak mampu ya ojo meksa, kan keliru kabeh nek ngene. Untung ae kenal aku mbek wonge. Nek ndak kon digonang gandok diantemi kon. Heh. Kakek dhuwit piro arek iku kate kurban iku? Mek 300.000, Gong. Endi, Nok? Ono iki. Kepengin kurban kon? Ya iya, areke kan nakoni kemarin kakek dhuwit aku. Ya apa? Wow, masuk pisan idemu yo. Itulah gunane kanca. Kon ngomong ngono ro aku solusine ono. Iya, iya. Hah? Ayo iki. Ayo. Duh, tak nelpon iki rek. Halo Mas. Halo. Dar. Iki aku wis nemu weduse. Tak terno nang omahmu saiki ya. Iya wis aja. Aja digon nang omah wis mbuwet dua sing omahku. Temuane wis ya. Oke wis. Nek burine dam ya. Iya wis. Ya aja suwen. Tak dhewe saiki aku wis. Otw saiki, oke? Oh iya wis. Oke, meluncur. Kok cepet temen Mbak Iri kalau udah sih rek. Paling anu paling akeh linge rek iki paling. Sangar pisan ya. Lah. Wah, iki wonge. Cepet ya? Iya. Kok cepet temen nak kok hebat temen oleh wedhus cepet temen. Lah iki. Sing genah kon. Iki sate kambing. Gak, ndek wedhus e. Iki 300.000 njaluk wedhus. Yo iki oleh. Jare kate mbok tambahi gak ah. Jare kate mbok tambahi wedhus. Lho. Yo sik kira oleh 300.000 oleh sate sak. Jarange sate model opo 300.000 malah sak meneh iki. Lho, jare kurban. Yo arek-arek mang tak jak marung kabeh sate wedhus. Yo opo? Ndak. Wis pokoke balekno dhekku sing 300. Ana punjule maneh 32.000. Yo entek. Balekno kabeh ndak? Tak gawe mangan. Sak 20.000 pisan balekno kabeh wis. Gawe mangan ambek arek. Ndak kate korban pokoke waktu itu wedhus itu kate tuku sate wedhus sing ndak alam mau. Lho, kan ana lagune sih. Mending tuku sate. Timbang tuku wedhus. Sate ini. Dara. Mending gendaan timbang tadi bojone lagi. Hahaha. Sate.